rampung-rampung. Ora dak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dal yen ngono kuwi sing gendhak sikara karo adikku Yai Tumenggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendhak sikara karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu modar kowe. Truk. Sumusuping rasa jati Datan ngawusa madya wonten Gumpit Sanggar Sarup. Nena gandha kecapur nalika semanten alindring Traju Tresna. Prabu Stijo Bumana Kasura ngawi sangganing para wadyabala Traju Tresna pating bleber, pating colot ka tirta mludak kaning daratan. Ndanging Prawadyabala kok sur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang paman nggih wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng nimiji dhateng piswanipun para wadyabala Traju Tresna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Traju Tresna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh
menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluru tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon ngrembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyarawati. Kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklunggane dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutup-nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sawanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra ing Pringgondani. Mula kang sangka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan yuki Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani? Non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadya bala Traju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung Batra Lintang. Tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun. Aja tikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayah Wadya Bala Traju Trisna. Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta
Bisanggeni Maya Wisnu Pratinta. Wis iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kowe iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Stija Bama Narakasura? Wong ora kuwi lak jajak-jajak ta, Tru. Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasanya. Lho, dheweke iki ra iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae. Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Engko ora wah Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Labi Ndara Werkudara perang karo Ndara Stija sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ah mbok dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng. Ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya mung kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe-dhewe kok. Ha iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, mbeng ngomonge mung paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha to? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang ro mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora.
Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanan iku. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguh ngayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo sapa iki Tru? Takoni sajae prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stija Buma Narakasura. Oh tenan to. Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stija Buma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong? Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jajang kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundar andir. Nek metenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menenga. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek ngomong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Tresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyanawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar Puranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanani. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe.
Anake loro kok ora dipercaya. Wose aku mung nindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Pra-pra ki, Nduk. Baron Sekember. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus. Cocok tumbak jebol jajam.
Iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mboko siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendak sikara karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Meneng. Ya. Meneng lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit e. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ha iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanoke sithik. Heeh. Ya. Kowe nek ndak rada kek iki angel to. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora potong kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar. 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 Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus ndasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantak. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ha iya. Piye wani ra?
Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Hakene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasah wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro deke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah, kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo Panakawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladalah pira. Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Mangke riyen rasah mangke riyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kong. Wah! Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Wah, poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon, "Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werduk. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng Panakawan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho kok. Heeh. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu ngapa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngapa? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Setija niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Gatotkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Setija dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jingik nang ngarep mau sapa?
Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngoten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minak Jingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Setija ning negara Antrawati iki nggawa prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Setija aku ora melu-melu. Nek prajurit Trajutrisna melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi lenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Setija sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Setija nek prajurit Trajutrisna melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun Yayagriwa tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Yayagriwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ora sida kok, ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kampungmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yayagriwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayagriwa karepe dhewe. Ayo Gong, mikir. Yo. Oh. Buta Trajutrisna iki. Iya, dasar kepara nyata. Mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan ning kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Setija ana perkara karo Petruk karo Bagong, Setija ngrampunge perkara, Setija aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kowe lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo ponokawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar purnyata. Ayo minggat. Bali. Bali piye kowe bali? Bali menyang ndi? Trajutrisna. Ratu Gusti Mujak bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Trajutrisna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning ngarep aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tataran para janji kandhane ayo. Najan kowe gedhe dhuwur. Mata sastra jendramu. Waten ngaji kaya kae ayo. Santo arep tekeni buri. Ora lakon mati kene Baladewa derajat apa? Kene Baladewa. Manus lain jajalan nentangi marang kamurkaning bandol Patrajaya. Iki narik Mandura lugu karepe dhewe. Ayo kene prajurit Trajutrisna nang pangkene. Ora bakal tak tinggal nang atiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandol
Bandol apa? Kowe ngapa kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek kun Surabaya rampung. Mangga. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh omong kok iso karo perang. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki Rajegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Adusna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibeg penggali. Merga nampa ature anake lanang ya Stija Bamandara Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati ngene upaya menyang Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo Tru yo. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara Werkudara sak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Ceca piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih nggih nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tru ya? Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Ya ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Ya sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Ya Tru ya. Lah ya ayo. Kowe ki ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandol Patrajaya ki nesu. Bandol Patrajaya iki. Iki mau lho, nonton wancul kuwi nganti iki Bandol Patrajaya. Iki Bandol Kalung. Bandol Kalung ora. Parang Sinuwun? Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarepmu, aku manut. Pinake metu ndi? Sakarepmu. Nek kira mrene ada pundi? Padha wae. Nggih, mpun ngoten wong takon kok. Lah iya. Pun nggih? Ya. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kalau wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih, pareng. Iya. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya tak kandhake. Pati Udawa. Ya. Raden Samba. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng ya.
tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, Bagong. Ora bareng Jlitheng. Kathah wonten masalah teng Ndrawati, garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Deng. Bojone pareng. Ya. Bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong. Bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa, Dik. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora sakane-ane to? Nggih, nyun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wonten maring dawuh. Mrene ya Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglum mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kaneng asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa tulelanan ingkang putra bidhal dhateng Pringgondani. Aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Siak Nyanawati. Ndi? Aku njaluk sumenea ana ing Perjing Trajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Hak Nyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Projeng Trajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nggih ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Trajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yai Prabu Kresna. Iya, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos ing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama sarangan kalian pun Yai Hak Nyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Trajutrisna. Iya, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setijo, Bumanara Kasura.
Sri Bala Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Setija. Ya lan banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah. Yayi yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Traju Trisna pun Kakang ora bakal selak mekaten Koko Prabu. Ya pun Kakang mbok dawuhi apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Ya Koko Prabu latri nututi lampahipun Panakawan. Lho kuwi gatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Haknyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Traju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Traju Trisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit, tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng nggone sowan ana ing Jodipati tilik karo adiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang nggumiring Jengkar Paduka. Iya, Yai Prabu Ndrawati.